Pemirsa sayurnya wis mateng. Santen nih. Pemirsa ya sayure mae wis mateng. Iki nggo persiapan berangkat pake bontot sego ya pemirsa. Wis karek iki mae karek ngadai sayure terus karo nasi. Dadi engko pas mae ngeterno Dwi wis siap kabeh. Iki ya persiapan Dwi pakai seragam pemirsa ya. Wis iki urung isah-isah. Wis dikelompokno sik. Kok karek dicandak pemirsa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa aktivitasnya mae dino iki ya pemirsa. Arep ngeterno Dwi berangkat sekolah. Dadine terus terang pemirsa ya saiki gak enek Mas Andi. Hitungane sing super sibuk-sibuk ki mae pemirsa. Soale piye? Wis Dwi ya mae, ngarit mae. Apa-apa mae. Pake yo ngarit pemirsa cuma kan yo esuk pisan tok terus karo sore engko nek wis mulai mergawe kaya ngono. Wis liyane kuwi wis mae. Kaya ngombeni sapi, ngeruk klethong, apa makani kaya ngono. Dadine yo piye neh ya pemirsa. Wis seperti biasalah. Kadang ya mae bingung. Apa meneh sing di video mae ya pemirsa. Bingung mae pemirsa. Sing duwe saran, mae dikei saran pemirsa piye gawe konten apa. Terus terang bendino kok tiap hari pemirsa. Apa nih? Aku kok jemput apa enggak? Aku oleh. Om jemput engko mae lak ora kober mergawe karek mulai. Lah kaya ngene iki ya pemirsa engko seperti biasalah. Kayak Allah apa? Wes kita ikuti lagi engko kontene mae ya pemirsa. Kayak Allah. Ya wis pemirsa yo, kita lanjut saatnya berangkat mengantar Dwi ngeterno Dwi sekolah pemirsa yo. Ih, kucingnya. Kena. Wow. Nyo. Alhamdulillah mak ngeterno Dwi wis tekan omah meneh. Lah iki mangan pemirsa. Ceritane ngene pemirsa yo. Dwi kuwi pokoknya sedikit cerita lah. Dwi beberapa hari kemarin kuwi selalu mendelok alias melihat tanggalan. Lah mak kuwi gak ngeh pemirsa, meneh-meneh amen tekok tanggalan ae. Mak gak ngeh nek
bulan Juni kuwi ulang tahunnya Dwi pemirsa yo, tanggal sekian ngono. Lah dek iki delok-delok teko, "Mak, saiki tanggal piro?" ngono. Terus mak iki gak jawab, mbah Nduk, mak iki wis ora kober ndelok tanggalan, tanggal-tanggal piro. Emang kena apa sih? Aku muni ngono. Emang kena apa le? Aku muni ngono to pemirsa. Lah, sing duwe iki muni, "Gak, mok tekok tanggalan tok." ngono. Lah ndelalah iki mang. Ujug-ujug ki muni ngene, "Mak, saiki ulang tahunku." Kaya ngono pemirsa. Oh, lah mak yo langsung mok deg lah kok ulang tahun. Oh, berarti pikirane mak tanda tanya pas ndek ingi-ingi tekok tanggalan kuwi pekorone Dwi pengen dielingno ulang tahunnya pemirsa. Nek ora pengen dirayakno ulang tahunnya. Cuma kan saiki piye ya pemirsa yo? Eh sekolah ulang tahun. Lah mak yo nyaur ngene. Wi, wis gede kok, Nduk, ora usah dirayakno ya, Nduk. Terus Dwi kan menengahe kaya ngono ya. Terus aku ngene, "Oh ya wis, arep oh ora krungu." Aku ndelok neh. Ndelok ah. Pemirsa yo iki mang Pak mulai ngarep pemirsa. Mak diceluk kon bukakno lawang gak krungu dadine metu ngarep. Terus kaya ngene pemirsa, terus Dwi ki muni ngene, "Mak, saiki dekne tapi terus gak wani kandha karo make ngene. Mak ulang tahunku rayakno gak wani ngono pemirsa." Dek mok cuma ngene. "Mak, saiki berarti aku wis genep 9 tahun." Terus make nyauri, "Loh, iya wi, iya berarti wis bener 9 tahun wi. Wis tambah dewasa." Mak kan terus muni ngono sing pinter. "Iya, Mak." ngono. Delalah kuwi, Dwi terus muni ngene, "Mak, nek ora anu Mak, aku gawekno ngono ki Mak tukokno semangka." Kemungkinan ya pemirsa, kemungkinan Dwi kuwi kan sreg delok TikTok kaya ngono. Dadi iki duwe inisiatif ning pikirane muni ngene, "Mak, aku tukokno anggur, semangka, jeruk." Kaya ngono. Pisanan ki ngono pemirsa. Terus aku muni ngene, "Lho, nek njaluk semangka, anggur, jeruk ya arep mbok bagekno sapa? Pe mbok eno kanca-kancamu, ora usah kowe." Kan mak iki terus ngono. "Gak Mak, dipangan dhewe ae. Tuku jeruk, semangka, anggur, engko dibentuk Mak." Dibentuk piye to wi? Ya dibentuk kue ulang tahun, ngono pemirsa. Jadi niki make yo angen-angen pemirsa, tak tukokno ngono kuwi, apa tak gawe surprise tak jak ning ndi mangan kaya ngono ya pemirsa. Piye pemirsa menuruti sampean kuwi seumpama aku gawe kejutan karo Dwi piye? Soale kan Dek Dwi wis kaya ngono ki mang ngomongane, pikirane, dekne pengene dirayakno cuma eh piye nek mengutarakan kan make muni gak usah ya wi ngono. Dadi deke seolah-olah ki ya wis lah ngono. Cuma mak iki mikir kok dheke kok duwe keinginan jaluk semangka, jeruk karo anggur. Nek muni arep disusun pemirsa. Dadi yo iki engko nek ora yo apa ngene yo pemirsa. Make engko nek duwe muleh dijak, ditekoki dijak terus seumpama tuku semangka, anggur, jeruk ki dekne iso nyusun pora ngono. Pikirane iso pora ya sing kaya mau sing diceritakno pemirsa. Nek ora apa ngono ya pemirsa, engko dijajal ya pemirsa. Ya wis nek ora ngono ae pemirsa ya. Nek ora make kei sarane pemirsa. Piye nggo kejutane Dwi ya istilahnya gak kejutan lah. Dienggo supaya Dwi ki mau umur 9 tahun bisa lebih baik, bisa lebih pinter, bisa intine ya bisa dhek seneng terus
Wis pokoke segala-galane lah pemirsa. Ben ki soalnya kan wis ngelingno. Dadine ben tambah dhek ben tambah semangat, ben tambah duwe pikiran, "Oh, wong tuaku sayang karo aku," kaya ngono pemirsa. Ya wis ki engko dilanjut neh pemirsa ya. Samake ning gone Lek Mis, dadakan wis tutupan, ki mang jere kan Mbak Rini karo Mbak Yanti ki arep ning Brapo pemirsa. Dan mikire make ki mang, make arep titip semoko, jeruk karo anggur sithik-sithik kaya ngono pemirsa ya. Ben engko bocahe seneng. Ben disusun piye bentuke, maksude Dwi kuwi arep duwe inisiatif piye ngono. Cuma wis budal pemirsa, lho wis gembukan. Dadi wis zong, tak pikir isek ning omah soalé mangi lagi baratus. Ya wis pemirsa yo. Cukup sakmenehe videone mae, nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mae kabeh terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir koyo banyu kali. Agung kok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.